Alhamdulillah. Nasaluka bi anna lakal hamd. Ya badi as-samawati wal ardi wa hayya. Barika Rasulullah Muhammad. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Ihdinas siratal mustaqim. Khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu ar-rabi'ata asyarata. Utai makalah kang kaping 14 iku an Abdullah al-Antaqi sangka Abdullah al-Antaqi rahimahullah qala dawu sapa Abdullah. Dawe khamsun hunna min dawail qalbi. Khamsun utai barang 5 hunna iku utawi khamsun. Khamsun hunna min dawail qalbi. Khamsun utawi iki kono barang 5 hunna kang utai khamsun min dawail qalbi iku saking obate ati itu tambane ati. Inda qaswatihi nalikane atose qalb. Wa hadhil khamsatu utawi ikilah barang 5 makhudatun den alap dijupuk min kalami Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas saking dawuhe As-Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas. Kama kaya dene perkara zakara kang nyebut ing Masab An-Nawawi fit Tibyan ing dalam kitab Tibyan. Wa zadalan nambe sapa ba'dun sebagian ulama hadil khamsati ing atase ikilah 5 nambe asya ing boro-boro perkara kathiratan ingkang akeh. Lakin ba'duha tetapi ini sebagiannya khamsah utawa ziyadatu ba'dihim iku yadkhulu manjing apa ziyadatu ba'dihim manjing fiha ing dalam khamsah. Maksudnya sebagian ulama mengatakan tidak hanya 5, tapi yang tidak 5 itu semakna dengan 5 yang sudah disebut ulama ini. Siji termasuk berhati-hati mujalah satu sholihin, yaiku ngancani lungguh wong soleh-soleh kabeh, ayil khairi tegese ngancani lungguh wong soleh-soleh. Maknane huduru majalisil wa'di tegese nekani majlis-majlis nasihat wa akhbari sholihin lan cerita-ceritane wong soleh-soleh. Terus lungguh be wong soleh maksudnya lungguh pas ngaji. Gini ku huduru majalisil wa'di nekani majlis-majlis ngaji. Wa yadkhulu lan manjing fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono mujalasati sholihin apa asum tu meneng. Wal uzlatu lan uzlah memisahkan diri anil khaidin. Sanggeng wong sing slurup ku manane tenanan fil batini ing dalam barang batin. Jadi ngancani wong soleh, menghindari ngancani wong sing ora jelas-jelas. Wa qiraatul Qur'an lan obat ati nomor 2 maca Qur'an. Oleh maca bitadabburi lan diangen-angen fil makna ing dalam maknane. Wa ikhlaul batini lan ngosongno weteng. Ngosongno bitaatil qalili kelawan njupuk sing sithik minal halali saking barang halal. Jadi senajan to halal mangane sak cukupe sak kadare fa inna aklal halali. Mongko sak temene mangan barang halal rasul kulli iku dadi pokok sangka sakabehane ibadah. Li anna aklal halal karena mangan barang halal yunawiru iku iso madangi apa aklul halal madangi alqalba ing ati. Nah ati wis padang fatan jali mongko dadi pertelo. Lo fatan jalia mongko dadi pertelo apa miratul basirati apa kacamata hati. Miratul basirati. Nah iki kuwi maknane kaca bergolone ati, kaca ngilon yo. Nak pakanan halal maka hati kamu ibarat kaca yang terang, iso napa ngutip utawa iso nerawangi gambar-gambar sing ning sekelilingem. Dadi padang minas sodai, terbebas minas sodai saking gereng utawa saking rek. Iku namane gereng napa jenenge. Pokoke kaca dadi burem. Al muwarrisi kang nyebabno lil qaswati maring atose ati. Wa fil hadis lan tetep dalam hadis al marfu'i kang den angkat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam utawa ana dawuh salasu khisalin turisul qaswa. Salasu khisalin te ana telung tingkah uturisu iku iso nyebabno apa salasu khisalin al qaswata ing atose ati atos fil qalbi ing dalam ati. Siji hubutu ami seneng mangan. Wa hubun naumi lan seneng turu. Wa hubur roha seneng istirahat. Iki kowe mlebu kabeh seneng mangan. Seneng mangan, seneng turu, seneng santai. Bar mangan rokok.
Engko wareg turu, wis mlebu kabeh. Iku mari ati apa? Atos. Maksudnya wis atos tambah atos ora kok sangka atos dadi atos. Untung ijek ngaji, mujalatus sholihin apa? Cek ngumpul yang soleh-soleh. Pokoknya utang jasa be aku nanti jaya utang jasa be aku mergo ngaji. Wa qiyamul laili lan obate ati ku jumeneng ning bengi. Salatun nafilati tegese salat sunat. Salat sunat badal istiqodoti sause melek menanomi sang turu. Maksudnya aja kok melek bengi mergo lali rong isa. Dadi kanjen melek bengi perkara salat tahajud ora kok setengah papat ngilir rong apa? Isa ndablek jenenge. Mosok setengah papat urung napa? Bisa. Wa tadru ulan DP ne pangeran inta sobahi nalikane meh esuk ai inta kurbi tegese meh marki esuk. Ai tadruul baki tegese DP ne wong sing nangis tenan fi awakhiril laili ing dalam wektu bengi sing akhir. Li anna akhiral laili ku waktu tajalliyati ku waktu muncule tajalline pangeran, waktu tajalli, waktu muncule rahmat-rahmati Allah wa nuzulur rahmati lan turune pira-pira rahmat. Wa zatalan nambahi sobadum sebagian ulama termasuk hati sebagian ulama nambahi kasrotal istighfari ing ngekeh-ngekehno njaluk sepuro wa dzikral mauti lan eling mati wa ziyaratal kuburi lan akeh ziarah kubur. Terus sebagian ulama nambahi istighfar sing akeh eling mati ziarah kubur. Mesti delok kuburan iki lho. Mesti nak delok kuburan ya delok kuburan, anak ziarah Wali Songo delok kuburan ping 9 ning dalan delok wong wedok ping ribuan. Niku ya engko pangeran dhewe sing ngitung piye ku totalane piye. Saya ziarah ya apik, layabane ku sing anak ziarah kubur sekali-kali merem ning bis nganti ketemu Wali Songo. Liyane iku wis merem. Kau delok patok mau setengah jam, delok wedok Cirebon nganti Surabaya. Pirang jam? Akeh di kira-kira kowe. Gak kowe ora bakas kiai liya kowe lho kowe. Akeh ndi? Gak jujur ya. Ya soalnya tong dhewe engko pangeran pirsa. Kemko di sepuro, orang sepuro ya keben-ben, jadi salah di sepuro. Nak ziarah ya ape, jelalatane wis ora ape. Wa zata ba'duhum kasratal istighfar wa dzikral mauti wa ziyaratal kubur lan ziarah kubur. Oleh ziarah mu'tabiron hale wong sing ngalap teladan di hali sukaniha kelawan penduduke wong-wong sing manggon kuburan. Lagi aku sing ra setuju sebagian ulama nambahi wa musyahadataman lan nyekseni wong finazi ing dalam klerak-klerak wah iku sinis. Dadi nak Mustofa klerak-klerak delok kene ya iku ibadah apa? Apa? Ibadah. Dadi nek ana wong nazak kon delok ana niku ora cocok kula niku sakit napa? Sakit nazak ku ya lara napa? Didelok. Nah niku ora cocok kula fatwa-fatwaan ora cocok yes. Sok wong nazak anjen yo lara tenan. Niku nek didelok malah lara meneh malah dadi srausane niku. Mau tambahane ulama. Tapi mboten cocok kula. Mesti sanut sing wau lho sing ora usah tambahane. Dadi cukup apa? Napa mujalasatu sholihin qiraatul Quran ikhlaul batin qiyamul lail wa tadarruk napa intasab. Wal maqala al khamisata asyar tadi mun maqala normal ya niki sing wal maqala al khamisata asyar maqala sing ke-15 an jumhuril ulama saking mayoritas ulama. Nah niki tenanan niku. Iku ngene ana dawuh annal fikrata ala khamsati aujuhin. Annal fikrata sak temene mikir iku ala khamsati aujuhin ing atase 5 pira-pira cara. Jadi mikir itu ada 5 cara atau 5 model. Qala dawa sapa aliyun karramallahu wajhah la ibadata kata fakuri la ibadata ora ana ibadah iku wujud mesti ora ana ibadah sing nilaine kata fakuri kaya dene mikir. Wa qala ba'dul arifin utai lan dawa sapa ba'dul arifin sebagian wong sing ahli makrifat dawe al fikratu ta mikir sirajul qalbi iku dadi lampune ati. Faida dhahabat mongko nalikane ilang apa fikrah fala yudo ata mongko ora ana padang wujud lahu kedhe qalb. Wa fil khabar niku tetep dalam hadis dene dawuh tafakkur saaten utahe mikir sak mongso. Nggih saiki maknani sak jam, mboten nan ora. Maksud sak kok sak jam dhisik ora ono jam wae tafakkur saaten te mikir sak napa? Mongso. Aneh-aneh iki sik. Yu khairun wa apik min ibadati sitina sanatan tinimbang ibadah pinten? Suwida taun.
Mungkin kalau warai carane mikir, jadi mikir sesaat iku luwih apik tinimbang ibadah pinten? Sudah tahun. Sesaat itu tidak harus sampai 1 jam, 1 menit, 1,5 menit. Qala Syekh Al-Hafani, ayat tafakkur tegese uti tafakkur fi masnu'atillahi ta'ala ing dalam barang-barang sing digawe Allah taala. Wa fi sakaratil maut ing dalam sekarat mati wa adzabil qabri lan siksa kubur. Wa ahwalil kiamat lan prahara dina kiamat. Iku khairun luwih apik min kasirin tinimbang barang akeh minal ibadati sang ibadah. Lima krono perkara ya tarota bukang dadi kasusun apa ma'ala dzalikal fikri ing atase mengkon-mengkon pemikiran minal khairi saking kaapian. Terus ngeten kula terangno nggih. Dadi kula parek pangeran sedanten, ulama parek pangeran niku nomor 1 barokah mikir. Nah ulama ibadah biasa, kalah mbek sampean. Sampean tambah utange akeh ibadah jas tenan. Soale kalah nambah ibadah sampean. Jadi mikir itu gini nggih. Kan di Quran itu banyak sesuatu yang menjadikan kita ini benar-benar tambah iman. Misalnya Allah cerita wong kafir atau wong rojo-rojo kafir. Dawai pangeran, kalau kamu kumo luhur bisa mengendalikan kehidupan, kita baleni malih. Kalau kalian kumo luhur bisa mengendalikan apa? Kehidupan. Pangeran dawuh secara ekstrim, falaula in kuntum ghairu madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Kalau kamu betul bisa mengendalikan kehidupan, mbok yo Firaun, Namrud, presiden, penguasa, orang kaya, pas nyawa ape metu kok nyekeli. Mletemu ngono jare ngendalikan kehidupan. Nyawamu pe mati ya merusut ngono wae. Nek mestine ke kondang tarik apa? Kembali tarjiunaha in kuntum shadiqin. Akhirnya terus kita mikir betapa kita ini lemah. Mengendalikan sesuatu yang paling kita inginkan yaitu nyawa saja tidak bisa. Mengendalikan cinta istri kamu tidak bisa. Mengendalikan maslahat untuk kamu tidak bisa. Kadang punya pilihan jadi bangkrutmu. Punya pilihan jadi mandorotmu, punya keinginan jadi kecelakaanmu. Kan banyak ya misalnya anak-anak ingin dibelikan sepeda motor jadi kecelakaan nih. Kue jadi sugih, jadi kepleset terus macam-macam lah. Lalu Quran nak jelek manusia seperti falaula in kuntum khairu madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Mbok ya kalau kamu tidak mau ketemu saya kata Allah dan kamu penguasa, ya sudah nyawa ketika mau keluar kamu tarik kembali. Nah, itu kan kelihatan betapa lemahnya manusia. Lah nak delok dijayane pangeran nggih wau delok apa-apa yang diciptakan Allah. Nggih kula bolak-balik nyontokno wis paling ekstrem kuwi memang Allah nggawe nyamuk. Nyamuk iku wis cilik, cek di organ tubuh. Organ tubuh di urat. Terus urate iku sepiro cilik. Dadi nyamuk tok wis cilik. Ijek duwe organ tubuh. Organ tubuh duwe urat. Lah urate iku cek di kuman. Terus pangeran oleh gawe kuman niku piye carane? Oh itu kan mau tidak mau gue yakin tenan Allah ala kulli syai'in qadir. Wah itu kan daripada sing ibadah ratusan tahun mau kepinginnya mlebu swarga, wah itu seramutu tenan. Karena dia sebetulnya digerakkan oleh egoisnya. Mulane wong jenis ini nak dadi wali tak lorot tenan. Oh tak protes tenan. Coba untungnya bagi Islam apa coba? Gue ibadah ratusan tahun mau kepengen mlebu swarga. Itu kan untungnya Islam itu apa coba? Kalau betul kamu masuk surga pun Islam tidak untung kan? Karena orientasi kamu hanya nuruti swarga. Artinya pas ke ibadah sebetulnya di hati kamu Gusti kula teng donya wis melarat, bojo kula elek. Ra kelonane ra enak kan ngono. Mulane kula nang mlebu swarga ben widadari piro? 70. Itu kan utekem kan ngono tok. Bandingno ulama. Piye supaya ngaji ku gampang murah. Diakses secara gampang. Ben wong nyebut pangeran secara benar. Mergo diwarai calane eling pangeran koyok sesuatu yang diriwayatkan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ulama maca Ihya, maca Hikam, maca Bukhari. Terus orang cara ingat Allah seperti panduannya Rasulullah. Orang sholat kayak panduannya Rasulullah. Orang puasa kayak apa ulama? Wis ngono ulama ra mikir swarga neraka, ora dipikir. Lah bangkune kok ulama iki kalah wali mbek sing ibadah 100 tahun. Udah kelasnya. Jadi per detik dari ulama itu lebih baik dibanding ibadahnya orang ini berapa 60 tahun. Ya kalau satu hari berapa detik? Ini cuma macam-macam be ulama. Contoh saya kiai ini Anan Mustafa susah. Ini Gus.
Susah lho, tapi ya gak apa-apa musus. Kulo nganti saiki ra dhewe, jebule Mustafa dhewe ageton kulo. Pasti kulo sufi ku ape anut Mustafa, jebule saiki dekne dhewe awah nyoro ya. Ya wis kapan apa tak duwe Mustafa ben. Aduh matekno wong. Iki min asratis saah no. Alamat ya apa? Apa? Naruhan wis beling, raine beling pantes kuwi. Jadi ben ngono ben. Pangeran yo ora kalong rahmate mus tenang ae gak apa-apa wis engko. Engko tak lapurno, mboten napa-napa Gusti disumbul. Suka ge boten, kiai ge boten wis pokoke. Kiai cilik uloro. Tetep kudu jaga penampilan rezeki rapati akeh. Lara-larane kiai kiai cilik. Tetep kudu saleh, rezeki rapati lancar. Suara. Dadi kiai gedhe wae enak rezekine akeh. Tapi ning donya mbon akhirat sing bejo wali-wali ini. Kula nu eling dawuhe bapak. Termasuk dawuhe bapak paling saya kenang tuh begini. Kula eling betul. Hak ojo geman ben dadi wali zaman akhir. Wali bahasa Indonesia maksudnya. Bukan wali bahasa Arab. Paling dadi wali terkenal wali paling wong sowan, salam templek ngekeki dhuwit terus wis. Untunge apa Islam? Tapi nek dadi ahli fikih. Wong belajar carane sholat, carane zakat, carane haji, syarat rukunnya, itu sing untung Islam. Ini penting saya utarakan. Kan misalnya di Indonesia banyak lah orang terkenal wali. Orang terkenal wali itu masyarakat kita kan ya sudah sowan nyalami template, buka toko salam template terus sowan itu sudah kita. Dan kayak ini kalau wali yang bukan wali betul, maksudnya bukan wali yang dari jalur ulama, dia senang saja karena tadi. Tapi terus untungnya Islam itu apa? Sing sugih kan dekne. Coba kalau ulama dikasih gak dikasih oleh umat kepikiran nerangno hukumnya Allah Subhanahu, dihormati tidak dihormati kepikiran Allah itu diibadahi oleh manusia secara benar. Akhirnya mulang terus. Cuma biasanya ulama seperti ini karena pati keramat. Sing iki cara zahir keramat. Pengaruhnya gede iki sing gede sing pidol iki. Nah, itu kalau dia wali betul indah pasti risih. Karena dia mendapat sesuatu yang enggak menguntungkan Islam, pasti risih kalau dia wali betul. Tapi kalau dia enggak wali betul ya gak risih, dinikmati ya. Tapi kalau wali betul pasti risih. Saya beberapa kali ketemu orang yang diperlakukan seperti itu, tapi dia wali betul, lu nangis tenan. Nangis akhirnya uangnya dikasihkan ahli fikih, yang mulang fikih, dikasihkan kiai, yang bina umat. Dia sendiri sowan di depan ulama fikih nyucup untuk menunjukkan bahwa dia hormat sama orang sing derek ngitmai Islam. Tapi kalau ini enggak jenis wali betul, malah kumuluhur, tamune akeh aku, pengaruh akeh aku, apa-apaan itu. Bagaimana calonan presiden ya kagian. Kan kok jugeman wani ulama ya, kualat dunia akhirat. Coba ulama itu kan orang yang menerangkan sesuatu yang Islam itu menjadi menggeliat. Haji itu begini. Tawaf itu 7 kali putaran. Jailan al-baita an yasari, posisi Ka'bah harus sampai apa? Kiri. Dan hindari dekat dengan Ka'bah terlalu karena kiswah Ka'bah itu berminyak. Nanti potensi kamu kena dam. Hindari terlalu dekat. Jangan-jangan kamu nginjek asasul Ka'bah, itu pondasi Ka'bah. Sadarwan kalau dalam bahasa Arab. Itu sampai gitu. Habis itu kamu sa'i. Caranya lari 7 kali dimulai dari sofa ke marwah terhitung 1, marwah ke sofa dihitung kedua. Padahal terkenal wali. Mbah iku lho dongane mandi, orang sowan pindah di DPR ben tokone laris. Ya gitu-gitu tok. Terus wong iki ku mau luhur. Apa ulama gak. Woi, tak lawan tenan. Indonesia niku jek akeh orang ajar. Itu bahaya betul bagi kelangsungan. Nak wali betul pasti risih, kalau wali betul pasti risih. Hanya risih terus beliau pasti menghormati ahli fikih atau beliau sendiri semulang kitab fikih untuk menunjukkan bahwa ini loh yang perlu disyariatkan. Nah, keyakinan saya termasuk wali betul dalam konteks ini ya Mbah Hamid Pasuruan. Bukan karena mbah saya memang misanan sama mbah saya, memang betul. Beliau kalau sama Ki Khalid Zogiri hormat, sama ulama fikih hormat. Beliau sendiri yang ngajar mabadi, ngajar ikhya. Beliau hormat sama habaib-habaib. Beliau juga ngaji di depan umum, ngajar maupun belajar. Karena beliau mikir, pernah beliau bilang ke bapak saya, aku jaga paling wong sowan gawa gula, tapi nak aku mulang fikih, iku wong ngerti tata carane ibadah. Iku wali tenan. Karena yang dipikir kelangsungan Islam. Paham ya? Jadi disalami template wong ora gratisan.
Kok kowe salam tempel kan kurang ajar. Salam tempel ini 1 juta 2 juta. Nek menurut syafaat Gus Bam dus swarga 1 juta jaluk swarga. Aneh-aneh. Aslinya medhit 1 juta kok gue bayar apa? Tapi lumayan seneng kiai tapi ya serah. Tapi kalau saya ini orang yang takut hisab, mesti pikiran pertama itu cek disalami template cek tidak. Pokoknya agama Allah harus jalan. Caranya diterangkan hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu harus ngomong hukumnya pangeran. Mulane kula niku sampai ulama terutama kiai fikih sing ikhlas tapi niku seneng karena coba Indonesia itu kalau haji itu yang terbaik loh di dunia. Enggak ada orang awam sebaik Indonesia karena memang diwarai carane ibadah kiai itu diwarai meskipun bodoh lah. Wong-wong sing haji ku ana sing nyuwun sewu, tuwil pun dituwil pun ana dering apa HP, goleki HP terus diangkat soli disaine. Wong Jawa ora ngarah kebayang ngono. HP-ne ana dering bila perlu mau dijupuk dipateni. Wong kono soli jare. Jawa ngerti nak salat omong ku batal. Terus hebatnya wong Jawa nak salat itu bener kabeh terkibe. Ora paham kok bener saking nurute mbek kiai. Ora roh nek mutadak tak khobar, tapi macane bener. Ayo jajal macamu sing ra iso nahwu. Rabbana lakal hamdu mil samawati ya rafa wa milul ardi wa mil ma syi'ta min syai'in ba'd. Tak wanani yo. Allahumma laka iku tetep kagungane panjenengan alhamdu te puji. Kan normal alhamdu rafa mergo mubtada muakhir. Sifate alhamdu mil samawati kang ngebaki pira-pira langit. Ya mil rafa karena sifatnya alhamdu, asamawati jar karena mudhof ila. Terus wa milul ardi rafa karena ataf, wa milul ardi jar karena mudhof ila. Iku wong Indonesia bener kabeh. Cah TK ya bener, Mustafa ya bener, Ruhin ya bener, sing Anan ya bener, pokoke bener kabeh. Sehingga rahasia umum ketika orang Indonesia sholat wong Arab kagum. Ini tidak orang Arab kok fusha. Ini masya Allah fasih. Mereka rofak nasabnya bener. Padahal boleh cilik nak salah diduduk guru nih. Nak ngaji ini musola ngersalah Indonesia diduduk apa? Jajal lah. Rabbana lakal hamdu mil isam. Goblok milu. Mesti gue ger gurune kayak gurune dia ya ora nakune. Lah gurune ku ya ora iso tapi anut gurune anut gurune. Maka pernah jadi guyonan itu rahasia umum tuh. Ada seorang wartawan di pas ngeliput di Gaza di Golan itu di apa ketinggian Golan. Itu dijak bahasa Arab orang Palestina tidak bisa. Saya bisanya bahasa Inggris malah. Buareng salat sing wong Jawa iku ngimami. Allahu Akbar ya. Allahune rafa mung dadi mubtada. Allahu Akbar terus kabira walhamdu. Kabiran yo bener nasab mung dadi maf'ul mutlak. Bener kabeh. Rabbi firli warhamni wajburni. Dicucuk. Masyaallah anta fasih maksud bahasa Arab itu fasih. Jare sing wartawan panjen mulai cilik apalan apa. Tapi itu bagi yang ngerti bahasa Arab, susunan begitu tuh luar biasa. Wong Jawa kan puwe dhewe. Assalamu alayka ayyuhan nabi bener. Assalamu rafa mergo mubtada, alayka majrure ala, ka iku mabni. Ayyuhan nabi munada mufrad, ayyuhan nabi rafa wa rahmatullahi wa barakatuh. Fase. Idhofah mesti jar. Jajal misalnya kowe zaman cilik salah wa rahmatullahi. Goblok wa rahmatullahi kan. Wah kira wapal tenan. Ya ora roh nak butuh villager gurune ya ora roh. Masya Allah bodoh kok baru kayak ngono iku sanggeng. Tapi bagi sing ahli bahasa Arab ini kan luar terkep wong Arab nganti guri. Bener kabeh. Ora iso nek wong Indonesia ora iso. Arab semua wis ora salat terus angkat telepon jadi soli jadi piye karo Allah Karim sematan wong. Orang Indonesia itu haji terbaik di dunia. Yang paling awam lho, bayangno apa? Salate, tawafe karena tadi manasik nang menti pirang bulan manasik kaji Indonesia. Ono 6 bulan. Setahun ya. Wong paling goblok wis pinter lho. Iku kok kemenak ono kok KBIH ono kok kiai kultural yo. Suarane ngantemi setan dilatih. Lu nak ngantem ngene cung yo kudu kena almarma. Iku ning kono iku ono tugu kudu kena iku. Watune jumlahe sakmene. Jelas detail. Terus diwujud nontonan jam 3 dipraktek nontonan. Ngantem pertama nih jam 3 ula itu bener kabeh.
Sampeyan ora kaji dunia nyun sewu sandal diantemno jam diantemno. Kayak Indonesia jelas syarat yang dilempar syarat kesekian kaunul marmi hajaron yang dilemparkan berupa batu. Maka tidak boleh pakai sandal apalagi pakai dolar diulang. Mana setan diantem dolar. Wah senengan ya. Itu jelas nih gue takrib yang dilempar memang berupa batu. Terus dimakruhkan melempar batu yang pernah dipakai. Terus ada keterangannya lagi. Wa ayu hajarin kada wa kada sah. Melempar dengan batu apa saja sah. Cuma yang terbaik adalah batu yang dari Musdalifah itu diterangkan detail. Dan itu terus sampai setahun. Orang pinter weh. Wis ngono dongane duwe serep koyo standar militer, duwe alternatif B. Dadi yaiku donga nak rapal wis dikalungno. Ora kakuati piye malaikat. Jadi setan nggodho muga-muga lali jebule nggo cadangan. Wes pokoke pusing ngadepi kaji Indonesia setan. Dadi dilalekno jebule nggo apa? Cadangan. Dikalungno bisa. Dadi serang ora salah. Lho kok bolak-balik haji tawaf, jari ketua apa? Regune, iku tawaf wis ping 7. Jari ibu-ibu ning gurine niku jari lagi ping 6. Bantah-bantahan. Bantah-bantahan. Sing wong akeh ora mikir cek 6 cek 7 wis pokoke akhire rombongan iki mamang kabeh. Nah cara fikih kan ngambil al-aqal 7 ben 6 kon milih 6. Ketua rombongane mau kalah. Lho Bu sampean ra percaya kula lho bukaan bareng dibukakno apa doa putaran ke-7. Dadi doa putaran pertama diwaca. Engko tawaf kedua doa putaran. Dadi aku gak ngarah lali, Bu. Iki putarane ono. Dadi lempirane iku batinku aku sing wong alim ora ndedonga serep 7. Iku ning kitab ra ono, yakin ra ono. Terus tak kok Pak, iku ono kitabe ora Gus butuhe iku ben ra lali. Lah sing bantah yo pinter cah wedok iku. Ibu-ibu. Ora iso, Pak. Aku ndek karet 7. Iki sing pindah lagi 6. Wah, matene wong. Dadi karet versus doa. Wah, matene wong. Liyane ditakoki, "Duka, Mbak, wae kula melok." Akhirnya kula takoki, aku asline ya ora mutawif ya ora pembina. Tapi nek wong alim kan ketara gene, ndi wong alim tetep ketara, tetep. Akhirnya mulai takon, "Mun Bapak, wae terserah jenengan." Ya anut aku ya anut fikih kon milih al-aqal apa? 6 apa 7 ya milih 6, tapi ojo arane aku milih ibu-ibu. Ya akhirnya oke, baleni pisan kas. Atine setan iku gak kuat. Jadi gak mungkin Indonesia mamang kok 7 mbek 5, tapi 7 mbek 4. Pengkaretannya pasti ndak. Akhirnya sing mutawife tak mau ngene iki, Fat. Pak, paling oleh buka rong lempir langsung pisan. Iya kita Gus. Lempire kan bukaane sitok-sitok kan iso wae apa? Langsung loro. Semenjak iku dene nak ngono iku Gus bahaya lempiran. Bahaya nek misale kowe kesusu buka terus untuk telu nggih. Misale kelet apa? Kelet kan. Tapi betapa hebatnya kaji Indonesia itu. Ono karet, ono lempiran. Pembalang jumroh yang ngono, watu wis diitung ke hotel, nak jumlahe 7. Dadi lalilah wis tetep 7 wong pancen. Dipersiapno tenan. Watu 7 seri pertama digowo. Seri kedua digowo. Wong liya iku ora, balang cek ngitungi watu kadung wis ribet tuh kaji liyane Indonesia. Indonesia hebat. Lah hebatnya mau wis bayar larang kok rasa iku ora trimo. Wong Indonesia iku tak darani salate rasa tenang ae kan gak bayar. Tapi nak darani kajine rasa, wah ngamuk mesti. Larang kok gak sah lho dadi. Mulane medhit yo ana barokah ya mergo eman nak ras sah kan bayar. Ayo wong Indonesia barani salate rasa tenang ae. Ana manasik salat. Mergo rasa gak bayar rasa wis. Mulane Indonesia ku lucu, kajine bener nak salat do salah. Perkarane ora tau do ngajari salat, wong rasa ra apa-apa ora bayar wae. Tapi nak haji bayar. Mulane apa salat itu perlu bayar, ben rondo ana perhatian. Ya, dadi ngarepe Ka'bah utawa debat bisa niku. Gak iso, Pak. Karetku iku ditutono tangane. Ning kene 7, ning kene kosong. Lah sing pindah lagi 6.
Kan kurang sito. Dadi dekne keyakinane 6. Sing mutawi didudono doa putaran ketujuh. Lho Gus dongaku stok kene.